akbar. Landi. Onde bojo akbar. Durung. Landi. Heeh. Kowe aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Bareng mau dijaipong tipis-tipis ya. Yo. Yen ning tawanan alintang bong bagus Aja nangis.
Iya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endi neh, Tru? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Garing. Lah, nyenengke ya, Tru. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun ya tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duit rong tembang wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembrengmu ta wi. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Iki gak diapa-apa nih to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Vektor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg kok Tor. Kaya Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakike anyar. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Elah. Loro tenan iki suwe rapet. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya, sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak penak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak paham. Sakit rindu. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Temen ae iki. Ayo. Sabar to, Kong. Iki sing WA aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun lelagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa, Mas. Wah, Iki Hafid oh Mas Hafid nggih. di tingkatku. Nggih. Siap, Mas Nah, Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Nah, wis. Nggih. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. kagem Mas Akbar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bobo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Palesiman. Anu sik, Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. enggar katresnan. Engko Oke. aku pengen Dik Niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah, Jan. Ya. Siapit wong loro. Ah, Jangan. Wah, sitok gede sitok. Cilik. Lo. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Sik. Nah, kon ngendang. Wah, Jan. Nggih. Anak pengendang itu jadi ngendang. Ya. Kae, yuk monggo. Yuk, langsung le. J. Iya.
Wis. Ya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endine, Tru? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ning daleme Mas Rudi Garing. Lah, enengke ya, Tru. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Manjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duwit rong tembang mung wi. Ngadeka wi. Guyu wi. Sinden sembreng utahe wi. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Ki gak diapa-apani to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Victor ngadeg Tor. Ngadeg Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg Tor. Kaya Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakike anyar. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Gila. Loro tenan iki suwe Ayo rapet. Tar. Ayo Tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya, sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak menak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak roh ndak paham. Sakit rindu. Ayo. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Menteng ae iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku. Asik. Glilir. Sarangan Asta Brata. Yo. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa, Mas. Wah, Iki Hafid oh Mas Hafid nggih. di tingkatku. Nggih. Ya, Mas Nah, Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Nah, wis. Nggih. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. kagem Mas Akbar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bobo Lasiman. Nggih, matur Ya. nuwun, Bapak Lesiman. Anu sik, Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik Niken Banyuwanginan. Wah, oke, siap.
Yo. Ya Mbak yo. Nah, Heeh. Jan. Ya. Diapit wong loro. Ah, jangan. Wes sitok gedhi sitok. Cilik. Lo. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, Jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Kae, yuk monggo. Yuk, langsung ya. Heeh. Cek. Iya. Adek Sita, Mbak Enggaryo, Victor. Nangis saja ning batinku nalika siramu ninggalku apa siramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Mas Victor ya tak suwonarin nalan mengi muka-muka katon siramu Yuk, nek nih. Ojo lali pawelingmu uga mana kemas aku kang setiasaku anteni nganti saelingmu Asta Brata iki ya. Wes, ya, terakhir ya. Heeh. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Heeh. Halo, Halo. Apa kabar? baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentur-sentur toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelanjut. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelanjut. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau loh Mas. Oh, wis sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden. Bu. Bu Ya. melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victornya ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? cinta bojone Akbar Loh. hehe haha Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora?
Aku nganyelke. Iya, Oke. iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris.